ngarit pari ning sawah menarik. Oke guys, iki meng ceritane aku arep apa jenenge ngarit pari ning lor kono ning sawahe adine mamak guys. Kono kan apa jenenge parine ngono kan ora dadi to. Dadi apa jenenge ora dadi ngono guys, ora dadi pari gitu, ora dadi kaya nggo beras ngono kae. Iki meng apa jenenge kon ngeriti kon nggo pakan sapi. Nah, iki arep tak riti, arep tak nggo pakan sapi guys. Nah, iki aku siap-siap apa jenenge nyiapke tali-tali nggo mbongkoki kae engko, kayak iki aku nyiapke karete barang kuwi. Dienggo naleni anune kuwi engko apa jenenge apa parine kuwi engko guys. Nah, iki karete iki wis tak cemplungke ning jok ngono kuwi. Ditoto aja ngasih carry ya guys. Oke, singkat wae iki langsung perjalanan menuju etan kono. Menuju ning nggone adine mamak kemeng guys ning sawahe guys. Soale parine ya memang apa jenenge ora dadi ya to, kayak mergo enek tikus karo apa ngono lho guys, karo manuk-manuk ngono kuwi dicotoli ngono kuwi kayak ora dadi, kayak iki mengkon ngeriti kena nggo pakan sapi ngono. Nah, iki perjalanan menuju etan kono kemang. Iki dalan ke etan omahku iki urung rabatan guys yo. Oke, singkat wae iki wis tekan ya, meh tekan iki arah nyang Watu Abang kemang, kayak iki nyang Alase iki belok ngiri guys. Iki belok ngiri lak sing bablas lurus dalan gede kemang jebule Watu Abang demen kae guys sing aku kirim material. Nah, iki mlebu kiri iki ya dalane ngene iki lek nyang Alaske guys. Ya kur sedeng sepeda ya iki lek udan barang ya lumayan lunyune iki. Nah, iki dalane ya wis ngene iki. Oke, singkat wae iki wis tekan lokasi ya. Nah, sawahe ning ngesor kuwi kek pedae ora iso teko ngesor ning gubuk kuwi iso ning sepedae. Nah, iki medun iki mlaku iki. Nah, iki mang wis diluku guys sing kene iki mang iki nyebrang kae. Nah, kae dek budake apa jenenge mluku guys gitu, mluku sawahe kuwi. Kayak adikku